Kiki anu kaya pitik niki lho. Nggih. Kuwi ngene. Oh, kaya entong pitik. Nggih, warna popo kan niku. Ageng pancene warna popo niku. Kang yo ngerti. Sumatera kata. Sumatera. Yuk aku lah kalantan Sumatera jadi. Jambi. Itu ajaiban. Oh, sikile protol. Nanten iki mana aku dibungin niku lho. Nggih, kudu telepon. Aku merah-merah ngoten sajane. Lha Pak Tobinya iki yo dipun. Pun. Ape ngoten niku? Kanjange wong lagi anake lali.